Nggih matur nuwun nggih Pak nggih. Mugi-mugi tambah ngilmune. Napa Merahina wae ya. Merahina nggih. Monggo pun bawani Ibu sepinten mengki ya di domong telu. Heeh nggih. Sumangga. Ayo Pinut timureh beci ya Mas terus ke Hasan ya kepenak tenan Ibu lora iso lho Bu niki ya gerak-gerak lowong Mas monggo lajeng kemawon engko ndak mleto aku wah Mas Timbul ki mbok orang rendah ngono ki ya semangga supaya tansah laku ngupakara karang lan kitri kuya prokon tomandang kasengkutku merakut lemah dadi tata raja andang yani murah sandang pangan yekti jrekutha desa desa monggo Mas meh rahina
gawe sesambene tetembangan laras lelakone laras lelakone monggo dae wan sing unduh tinggal pamatune adil makmur murah sandang pangan wekasane nunggu buana jadilah Indonesia kerja bareng audio sound system SS Production. Rahino sumirabang hekmetana pranae porotani wiwit mangkat anggarang sawae macul karo luku anggereng kepone andelitir hang lora selur datan ono pedote monggo pedaet wanci ngunduh tinggal pametune subur makmur ora sandang pangan wekasan matur suwun Pak Teguh. Wah, janes diwangi-wangi ya jan seneng tenan iki. Genep wong nemu ngono ya ora kesel, Bu. Bu, niki wonten request lagu. Nggih Hanuman Obong pun bawani. Nggih. Sumangga. Kok ora Mas Teguh wae to ya. Lah nggih. Mas Teguh nggih mboten napa? Mas Teguh napa Mas nganu jenengan. Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka praja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Hanuman tancut
tumandang ngaleng wis dadi awu kobong gedhe jroning praja wayang ramayana ing natara ngalengkoti raja ratu kutha rahwana raja gawe geger nyolong dewi sita
Yuk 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 yuk. Nggih. Hanuman obong Mas sampun nggih. Wis ora duwe utang. Apa sing utah ning kene iki? Wah, Iki malah dok mana ada kumpul ki lho, nyemplung. Mas. Ya ora apa-apa, Bu. Nek rata ora apa-apa malah ra bleduk Mas ki Mas. Semlangko ki iki kepiye Kok malah? nek ngompol nggon ngono lho Mas. Nek ngompol ya wis ora ngono, ora ketok to, Bu. Iya, napa malih niki? Ya, saiki anak wedok wis teko Oh, Mas. nggih. Ngono, Mas. Nah, jan wis. Ya kon nyanyi apa ning kene kon macul Apa kon maton ya Mas. Heeh, yo nak yo. Heeh. Yo, Kireng ngewangi keke, nyambut gawe simboknya. anakne turung nggo buana. Heeh. Iya. Monggo apa arepne karep apa manut. Nek piyogane apa mu iso. Heeh. Nembung kutut manggung rak tumplak. Heeh yo wis manut wis pokoke percaya ora kowe Nek tak. kutut manggung ki Pak Teguh iki Mas. Oh, nah nggih. Pakare kutut manggung. Nek kae ora iso Ora kae iso. sing lor kuwi. Heeh. Kaisane kur deluk. Ya wis kene kene pinter tenan iki wis. Sik ya ge disiram iki ben ra bleduk. Heeh sing kira-kira iso, sing kira-kira dadi. Ya. Suketake ya. Nanti Kang. Yes ben karang urung ado sesuk mau yes ora apa-apa. Heeh. Sumangga suketake. Sesarengan Jalan Tulung Bobono Jadilannya Indonesia. Sesarengan kerja bareng kalian Audio Sound System SS Production yang sabun kondang wonten ing Tlatah Sleman Kayu Jakarta ati ning rak matur nuwun. Wah iki golek bagian iki.
niku riyen nggih jaman yang jenengan AOE kula niku tesih ten Kalangan lho Pak. Apa piye? Nggih. Ning duwe HP nek ora nyuwuh roh. Ah iya. Jane. Semoga pun tarik lumayan Mas. Iya. Turunggo, Buwono, 3, 2, 1. Itu ngapuranen aku
wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Kok mandek? Buri ana sing capek gunung Mas. Tok sawar 10.000. Jarine kok 2.000 ya Mas. kok wah mudhun 8.000 iki. Saware susuk ya nak. Sok 8.000. Ya serat dadi ngopo. Semoga ketemu neng ten riki nggih. Semoga mbok bilih badhe menyumbangkan suara emasnya. Monggo gabung kalian Turungga Buwana. Nggih. Iki penyanyine Bapaknya tambah telu meneh iki dadi Monggo Pak Teguh. Pak Teguh Badhe nyanyi menapa Pak? nggih.